Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang aliman tabik ilo-ilo dina linepatno saking siku Gusti Kang Hakarya Loka. Danyang Sri Semara Bumi kang mbaureksa sabin mriki. Mbok Dewi Sri Pepitu kang lumpuh gendongen, kang wuta tuntunen kula aturing klempak saklebeting sabin menika ingkang sampun kula ancer-anceri sapucuking blarak. Sak sampunipun klempak kula caosi dedaharan ngabektos kang awujud sekul petak gondo arum, greh petek sambel gepleng, urapan lan sak panunggalanipun. Gandeng anggen kula titip wiji gugut sewu wonten ing Tegal kabenteran sampun wancinipun sepuh. Badhe kula boyong wonten saka Dumas Bali Kencana. Kaki Markukuwan, Nyai Markukuwan, kukuwana kang dadi rezekiku lan seksenono ing dina iki Kemis Kliwon Surya 8 Januari 2026.